Malah di Farina Indra dalam perjalanan ke rumahnya, bukan ke sini. Kidung Wahyu Kolosebo kali ini segenap sedulur para sepuh bini sepuh ingkang dahat satu ugi Nurmanten kangge cengson kawiwitan gending Kidung Wahyu Kolosebo selawatan Jawa menika. Kalian Dinar Budaya Campur Sari Basode OP Production Sugeng Makaryo HJN Audio Sugeng Makaryo. Rumaksa ingsun lakune sedaya wara kelawan maka hawa kang tur anggara senajan setan gentayangan tansah gawe rumpeta hingga pusing jaman amatak ingsun nyirap geni bisa murka mabar dening bonto seben ules sing netra linambaran sekawelasan ingkang paring kamulyan sang yang jati pangeran diwangga kalbu samudra peputon ning laku tumuju tenteng Gusti zat kang amor bodho mati manunggaling kawula Gusti kretek ati bakal dumati mukti ingsun tanpa wiranti. Sumebyar ing sukma matusari ning Baraweta maneka warna prata bangun praja sampurna sengkala tidha moksa kala bendunya ta sirna biasing ro samardika mugia ten setya pusaka kalima sata yeti dadi mustika sadroning jiwa raga bejo mulya waskita digdaya pawalaksana biar manjing sigra-sigra ampo sepuh wuto dan kena bisa panelo kegabungan sumringa datar ing waya-waya satriya tata sembodo wiratama katon sewu kartika ketaman wayu Kolosebo. Dinar Budaya Campur Sari Basode. Memuji ingsun
kumelon atunilah niat ingsun hangideng sabda kang luhur titaing Sang Hyang Agung rembesing tresna tandha luhing netra rasa rasa rasane ngati kadya tirta kang suci kawita raja pamantra kondang dadi pepadang palilahing Sang Hyang Wenang Nawa dewa jamata tali santika bawana Sidikara ing sasana asmara laya Sri Narendra kala sewa wini suda ing gegana